Ten Tunggarana saperangan wong Tunggarana kaya-kaya surat teluk marang Tradu Tresna ning asok glondong pengareng-areng asok wujuding bulu bekti marang Pringgondani Pancajala wela dalah wah jai yaksa lelaku Kamal Walyong ingkang gambira marang rangga bola dalah sinuwun yen to pancen sing diarani pekabaran ingkang paduka tampi palapuran saking manggaling sandi menika bener-bener estu kalamunta Adipati Kahana ingkang mapan wonten Tunggarana kok ngantos minger kiblate kok nganti ora teluk marang kepada paduka Ratu Tradu Tresna malah malih paningali lah kok asok glondong pengareng-areng marang wong Pringgondani niki kriwikan dadi grojokan wasan kaya dene wong Tunggarana kae gawe lelakon kaya dene emprit ingkang abebuntut bedhug. Wong Tradu Tresna mboten badhe mendel kewala. Malah kepara nyata ampun ngantos paduka Gusti Kulenggeng Sinuwun ingkang tumandang gawe. Paduka cekap lenggah ingkang prayoga wonten ing dampar kencana Tradu Tresna. Kapara dinten samangke kula ingkang badhe nitih priksa. Kula purukane wonten kadipaten utawa mapan ana ing Tunggarana. Kula panggihane Adipati Kahana. Yen to pakarti paduka menika ta dawuh paduka menika sisip tegese kabar namung kabar kabur. Kahana isih teluk dhateng paduka kula larakaken ing ngarsa paduka supaya sok bulu bekti glondong pengareng-areng. Ing sok wangsulipun kula nyuwun purba wasesta yen to nganti kabar nyata Adipati Kahana wong Tunggarana perang kampuh jingga balela maguguk makudha waton bondan tanpa ratu kula nyuwun dipalilah kula gagelake limpane wong Tunggarana bela Pate Pancanyana dereken genderane wong Tradu Tresna aja nganti langsat Tunggarana wani nyebal saka tatanan hebaten jamula kata itu nalika semono dene rampung nimbal pangandika Narendragana Tradu Tresna Prabu Bama Narakasura miyang Patih Pancanyana ibarate wong inang dereng abang cara ngidu dereng asat kedadu kesaru gegering njaba kesaru gegering jawi mengkang tinggil binaturata pepatih negara Tunggarana inggih menika kapur nyata nggih Dikya Kala sumber katon sowan marak mapan ngersani Sang Prabu Bama Narakasura
Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sura Maruta Bawana Ana Margana Panca Bayu amit pasang Kalimantabik mugi tinebena ing polah manudhawah ing tawang toang Gusti kula utusan saking Kadipaten Tunggarana ewadene ingkang sudi mastani kula pun digya kala sumber katon kepareng kula marak sepa ing ngarsa paduka sinuwun Prabu Bama Narakasura nampi dawuh timbalan lan utusan minangka dutaning Adipati Kahana ing Tunggarana bela dalah maju lungguhmu sumber katon wis saken dawuh laguning lekas lugita lungiting itu yen wasisip ingkang dadi pengakumu kowe kuwi Warangkanata ya pepatih saka Tunggarana patihe Kahana kawula nok-nokna sendika ngestakaken dawuh sinuwun ora becik praptamu mapan ngarsane ingsun sapa jenengmu nami kula Sumber Katon wah iya jenengmu kaya jenenge nyumber ngono nggih pancen menika kawontenan kula pun digya kala Sumber Katon ora mau ganti Sumberja apa Sumber apa boten sinuwun menika kawontenan kula nggih kados mekaten nika didelok ning pakem pustaka raja nggih nami kula ingkang terdaftar nggih Sumber Katon ora becik praptamu mapan ana ing Paswaragun kala Traju Tresna berkaton pangestu paduka sinuwun Prabu Bama Narakasura suwan kula mboten manggil wedha setunggal napa namung kepareng kula ngaturaken sumangga ming pangabekti mugi kunjuk sandhaping pada paduka ya ndak tampa tangan kula loro akarya bombong mapan jerit casing sulungguh simerak ngestaken dawuh sinuwun ya mung wae kadingaren adat ingkang lupiya adat sing wis ingkang prapta sowan ngabiyantaraning ingsun kuwi ora ibu sana sapa ati pemati yo yo nuwun ya Allah sapa ati uga kasih yo yo
amin ya atur panglipur ya silaturahmi ya ndedonga bebarengan apa kang dadi lekase saka penjaripun Soibul Bed penjari ingkang minulya mriyo Mas Nardi utawa Pak Nardi utawa nek warga masyarakat ngarani Pak Ganong. Oh ngono. Panjenengan padanan kok nduk parapat kaya aku ki Rudi celuk aku ya Gareng. Oh padha karo ngono kuwi. Sing ibot kuwi jenenge Agus sing ibot kuwi celukane Mas Mendes ngono kuwi ya anu ya terus sing ibot sitoke sing enom kae jenenge Jovan. Oh celukane WA lho dadi kabeh iki carane iki beda-beda nduk kaya ngono. Kuwi men saya akrab nggone Sarawungan. Oh ngono. Terima kasih Pak Nardi juga tidak lupa inggih menulya Bu Kasih. Kapon nyoto tasakuran ingkang putra menika mambiya wujuding seger warasan-warasan ndang pangan rejeki Ude Jaya Mulya tansah mangke wujuding kajayan lan kamulyan Allahumma alhamdulillah ya iki tahun ketiga wae dhewe tinimbalan nek sing biyen karo kaya rong pemindo ane ya kuwi Mas Bayu Haji putrane Swargi Mbah Anom Surata jaman semono terus bano tahun kedua ora lali ya ki awake dhewe besuke genti Mas Cahyo Kuntadi. Oh ngono. Dalu menika tidak kalah dengan event-event sebelumnya nduk. Pak Nardi sak keluarga lan Ude Jaya Mulya menika gelar wayang kulit tanggal 21 iki awake dhewe tur kena diarani aku ya nggawa anak wedok sing saka Kediri